Alalalalala. Rujak nanas pantas semadai thank you.
buku. Siang makan nasi, kalau malam mimi susu. Susu susu prawan rasane ra karuan. Susu susu melani pancen enak sekali. Munggah munggah ning pucuk gunung. Nganggo basa Jawa iki. Duwur duwur piyang mata hari terbenam, hari mulai malam terdengar burung hantu suaranya merdu. Heli kok buku heli ora nganggo heli iki. Gitu loh. Maklum ya Mbak Talita udah tua soalnya. Kok mesra-mesraan kok dunia milik berdua. Maklum MC-nya wes tua soalnya. Aku MC-nya bolo, udah tua jadinya bawaannya marah-marah mulu. Kok yang ngono loh Dewi kita ya. Karena aku pas seneng kopi aku di sini. Catatan sak jroning ati ora luntur saya marah. Semar Boyo campur sari spesial Pak Takimin sasi dimakatur makan kadang-kadang Semar Mulyo pasti oe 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 oe
manismu kan cukup anglandang rasane ngatiku nadian wos lek serius pas aku isi Budi, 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 Budi. Mau Budi Suti. Hae. Bopo hae, bopo. Hae. Sing hae ya Mas Diki kok. Apa ya, Mas? Pak RT iki mau kayak ditanggu 100 pisan. Ayo toh Mbak Rini. Kok malu? Mas Bogil? Iya. Nah, ayo. Punya lagu apa? Oke. Urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke omah sak isine kowe apa-apa wae. Ayo Mas Didi. Nadyan sesedha spesial buat Pak RT Kime. Buat Mbak Dewi sama Mas Pak Diki. Pak RT, sampun nggih, matur sembah. Semar mulya, campur sari ni wong Indonesia. Santen Pak D. Makarya sedar ngan madir aras audio sumundang. Nuwun garakan langsung Mas Semar mulya. Ayo Pak Sriyono. Pak Riyono. Keluarga besar sinten. Juragan mie ayam kabue. Lagune napa mangke? Dina minggu sing tak tunggu kowe
Pak Deng nggih, ngapunten nggih. Stasiun Rawa Pisang. Aduh. Ino Minggu sing Mbak Pepi, Mbak Anggita. Joko Mbak. Niki wayahe hae le Pak De. Hae rumiyin Pak De hae. Oh, ini Mbak Putri siap nggih. Terus piye iki? Ngrentengi wedokan Mas Untung nanti ya. Oke. Janjane kowe neng ngendi? Spesial juragane pon Pondok Gede ngaturaken wilujeng santen sugeng rawuh Mas Untung Depok Pragoyang Thank you.
cemburu. Terus aku ini hanyalah untuk dirimu. Selamat pagi.
monggo Cahyo. Ken lho iki. Lah kok sepi banget padha nang. Aku prihatin karo sing demung iki lho. Piye? Demung ki imbal ya, Mas. Demung kok ngetone kaya kenang kaya gething aku. Hae Pak Di. Hae piye to, Nah. Demung imbal. Ngene Mbah Bokel kok ya. Tak tresnanun. Wis duwe konkrit. Sendang konkrit. Wah, wow, saiki ramene ora umum. Yo, nano. Ning opo slir? Jos. Blasnya sisan Dik Tulus. Wong iki adikku lho. Iya Dik Tulus. Ning aku sing demung. Aku sing demung. Aduh.
nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggalaku amo sliramu ra krasa aku kudu sambat karo Sampai